Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten iki kita sinau bab anyar yaiku paribasan, bebasan lan saloko. Apa sih paribasan, bebasan lan saloko iku? Nah, sakderenge sinau, monggo kita sareng-sareng maos ta'awudz lan basmalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakderenge TCN nerangaken apa paribasan, bebasan lan saloko iku, monggo kita deleng ciri-cirine utawa titikane paribasan, bebasan lan saloko. Nah, ajeg panganggone. Jadi, selalu seperti itu ya penggunaannya, tidak boleh diganti-ganti katanya. Nganggo basa rinenggo. Basa rinenggo iku apa? Tas eling? Nah, basa rinenggo iku basa kang endah utawa edipeni, atau kalau bahasa Indonesia makna hiasan. Contone, tulodone, Asa iku wong sing sabar. Tapi kalau Cice mau menggunakan basa rinenggone diganti. Asa iku wong sing jembar atine. Nah, iku tulodone basa rinenggo. Saiki apa bedone paribasan, bebasan lan saloko? Paribasan ora nganggo teges entar atau tidak menggunakan makna hiasan, lan ora nganggo pepindhan utawa perumpamaan. Yen bebasan karo saloko nganggo teges entar atau makna hiasan lan nganggo pepindhan utawa perumpamaan. Nah, terus bedanya apa? Paribasan nggunakake purwakanthi utawa guru swara, guru sastra, lan guru lumaksita. Apa sih tulodone purwakanthi iku? Nah, mangke TCN jelasaken. Yen bebasan sing dipindhakake utawa diupamakake umum. Umum iku kahanan, bisa sifat, bisa tumindake. Nanging yen saloko sing dipindhakake utawa diumpamakake manungsa. Jadi kalau bebasan itu yang diumpamakan keadaan, kemudian sifat, juga tingkah lakunya. Tapi kalau di saloko yang diumpamakan adalah orangnya. Orangnya diganti perumpamaan. Biar semakin jelas, coba kita belajar ini ya, satu persatu. Paribasan. Nganggo basa sing wantah utawa lumrah, tanpa teges entar lan tanpa pepindhan. Jadi tidak menggunakan makna kiasan atau perumpamaan, menggunakan kata-kata biasa saja. Titikane migunakake purwakanthi. Terus umume ora ono jejer, jadi tidak ada subjeknya. Coba dilihat contohnya. Adikang, adikung, adikuno, ora ono jejere. Tidak ada subjeknya. Terus migunakake purwakanthi. Purwakanthi iku sing dhisik adigang, adigung, adikuno. Nah, itu contohe purwakanthi. Adi, wonten adine. Terus yang nomor loro, becik ketitik, olo ketara. Iku ora ono jejere. Terus ono purwakantine apa? Becik ketitik padha-padha ie, olo ketara padha-padha oni. Kamu paham? Lanjut nih. Bebasan. Bebasan iku mawa teges entar lan pepindhan, jadi menggunakan makna kiasan dan perumpamaan. Titikane. Umume diwiwiti tembung kriya atau kata kerja. Diawali kata kerja ya. Sing dipindhakake utawa diupamakake umum. Jadi yang diumpamakan itu umum, bisa sifat orangnya, keadaannya, utawa tumindake atau tingkah lakunya. Nah, iki tulodone. Diwenehi ati ngroko rempelo.
Jadi ada kata kerjanya. Diawali kata kerja. Diwenehi. Diwenehi ku diparingi. Diberi ya. Diberi hati. Mengambil jantung. Nah, kalau di bahasa Indonesia, diberi hati minta jantung. Nah, itu kan bukan makna sebenarnya ya, menggunakan makna kiasan. Terus diawali kata kerja diwenehi. Nah, yang diumpamaake yaiku apa? Tumindake. Tumindake utawa sifate. Nah, terus iki ngubak-ngubak banyu bening. Ngubak-ngubak banyu bening itu maksudnya ngobok-obok air yang bening, ya. Jadi bukan makna sebetulnya, tapi makna kiasan. Ngubak-ubak berarti kata kerja. Yang diganti, yang diumpamakan itu umum ya, bukan orangnya. Nah, di situ kan tidak ada orang ya, berarti termasuk bebasan. Saloko mirip dengan bebasan, mirip karo bebasan, mawa teges entar lan pepindhan menggunakan makna kiasan tanpa umpamaan. Nanging titikane ono jejer. Nah, ini ada subjeknya, kalau tadi bebasan tidak ada subjeknya. Lan dipindahake, jadi subjeknya diumpamakan. Subjeknya diganti, bisa satu kewan atau hewan, utawa samu barang atau benda. Jadi nanti subjeknya diganti dengan hewan atau benda. Sing dipindahake atau diumpamakan wonge. Jadi yang diumpamakan orangnya diganti dengan hewan atau barang. Coba dilihat contohnya. Kebo, musuh, kudel. Nah, orangnya diganti kebo. Kebo itu kerbau ya. Musuh itu menyusu. Kudel itu anaknya kerbau. Jadi kerbau menyusu pada anaknya. Nah, ini bukan makna sebetulnya ya. Tapi artinya orang tua, wong tua sing belajar atau sinau marang anake. Jadi orang tua belajar kepada anaknya. Coba dilihat. Ono jejere. Jadi orang tuanya tadi diganti dengan kerbau. Perumpamaan saja ya. Ya. Terus tulodone sing nomor kalih, ulo marani gepuk. Nah, niku ono jejere. Jejere uwong, tapi diganti karo satu kewan. Satu kewannya apa? Ulo. Nah, ulo marani gepuk. Gepuk itu pemukul. Jadi kan tidak mungkin ya ular menghampiri pemukul. Nah, itu hanya makna kiasan saja. Sampun paham? Nah, saiki tembung-tembung iki kalebu apa? Nomor setunggal. Keplok ora tabok. Di situ apakah ada subjeknya? Tidak ada. Terus nganggo purwakanti. Keplok ora tabok. Nah, berarti mlebu apa? Paribasan bener. Sing nomor kali, kriwikan dadi grojokan. Kriwikan iku sumber air sing cilik. Miline cilik. Dadi grojokan, jadi air terjun. Nah, ora ono jejere. Terus nganggo purwakanti. Kriwikan grojokan. Padha-padha kan nih. Berarti mlebu paribasan. Nomor 3. Ngangsu banyu ing keranjang. Ngangsu itu mengambil air dengan keranjang. Nah, itu kan berarti bukan makna sebenarnya. Terus diwiwiti atau diawali dengan kata kerja ngangsu, mengambil air. Nah, itu kan berarti apa? Yang diawali kata kerja bebasan, benar. Nomor sekawan. Cebol nggayuh lintang. Cebol iku wong sing endek. Tapi nggayuh lintang. Ingin meraih bintang. Nah, kan gak mungkin. Berarti makna kiasan. Terus ono jejere apa ora? Wonten jejere napa mboten? Cebol iku jejer berarti wonten jejere. Berarti
Nopo apa? Bebasan apa saloko? Saloko benar. Alhamdulillah. Sakniki coba garapen LKS halaman 51. Cekap semanten nggih. Sinau dinten iki kita akhiri kalian hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.